Sepala Dewa Narpati Tuan Narasuara Kresna Galanggung Kresna Niro. Wah, kok itu aku ember barang kekudungnya? Hei, sasai bang. Hei, gileleng woy. Maju wakono. Amo, seluruh jamrata yang panggil padu wakono. Manus maning jajalan sekitaran bangun iblis dan menungso jajalan. Panjal maning menungso kebencikan iblis, iblis kebencikan menungso. Eh, wariku jono jano ke wani ngaropun kerangkang. Pun gagang, maupun gagang. Ngaropun tijo ngalit, kenapa ya lu koro urasi. Hei, ayo, menungso bantuan bencana, bantuan bencana. Hei, kebencana, bencana, bencana. Sahabat awis rabu jengan diko, kok rabu bolo diwo. Wontering dati liho bro jenges dino. Hingga ngerai ngatur akan pasekan pun orami kunjuk sandam bodo patuko. Kanjeng koko rabu. Koko rabu bolo diwo sembahan gulo. Koko rabu pengayoman gulo yang manduro. Koko rabu bolo diwo. Jagat muasisan iku botur wayatur jagat pati indro jolo diwaku. Iyai. Agar yo bombo rau semana ikun ngoroko yang manduro. Tapi kulo tampiti beranipun kadang gulo yai prabu ngestino. Sawane pun ing Ngoroko manggih widodane Solo. Namung kaparang kula ngaturaken pamujinipun ing Ngoroko kunjuk kersa paduka Yayi Prabu Kadanggula. Kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang rayi Ngastina Koko Prabu. Mboten langkung kasekit sak nuwangin jengan dika lenggah. Non sampun mboten kirang payogi pisuwanipun ing Ngoroko ing Mandura. Namung ngandhatosaken gawok raos sing manahipun ing Ngoroko ing Mandura. Titik lenggan sak mangke Yayi Prabu Ngastina amiji dhateng pisuwanipun ing Ngoroko ing Mandura. Supados kula sowan ngabdian kula wonten garing Ngastina. Gandheng nyatanipun nadyan kula menika tinemu werda nanging kula menika menika dados suwing para kadang Kurawa. Baladewa menika dadi pengayomanipun para kadang-kadang kula Kurawa. Mila sareng kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu agan ning Ngoroko tumunten bidal saking negari Mandura. Saksamunipun ning Ngoroko sowan wonten garing Ngastina Yayi keparenga kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna wonten wigatos menapa teko paduka Yayi Prabu nimbali dateng ing Ngoroko ing Mandura. Menawi wonten perkawis tumunten kababarna. Kula nedya nelingaken karna mastuti sabda paduka Yayi Prabu Ngastina, Yayi Prabu Duryudana. Koko Prabu, sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadhah wadana. Dene dinten samangke kula wantun hamboyongi dateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Krana wonten perkawis ing badhe kula aturaken dateng ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Wonten perkawis kasinggihan mekaten. Perkawis menapa Yayi? Menapa wonten gandeng cenengipun kalian kalani dalanipun Yayi Prabu Ngastina? Menapa wonten gandeng cenengipun ingkang ngembet dhateng katen permanegari Ngastina? Babar pisan boten. Napa mugi andadosna ing kawuningan bilih rikalenggan sak mangke ingkang rayipun Duryudana nampi dhateng pasuwitanipun satunggiling Brahmana kliyang kabur kanginan pandhita anyar katun ingkang namipun Bapa Begawan Dewa Buddha. Nalika semanten ingkang rayi nedhengipun mapan wonten salebeting kedhaton dumadakan karawuhan satunggiling Brahmana. Monggo sareng kula pitang sedaya aturipun Brahmana menika kula wau inggih Bapa Begawan Dewa Buddha. Manggihipun karahayun lan katentreman. Awon menapa menawi kula nampi dhateng suwitanipun Bapa Penembahan Dewa Buddha malah sak mangke. Bapa Penembahan Dewa Buddha sampun kula inggaken derajatipun Sri Nugroho dening ingkang rayi Ngastina. Minangka dados pujangganing praja Ngastina ngrincangi dhateng putripotipun Bapa Penembahan Durna tuwin ingkang rayi Ngastina samangke sampun madhep dados siswanipun Begawan Dewa Buddha semanten ugi para sata Kurawa sedayanipun malah mboten namung para Kurawa ingkang sampun suwita dhateng Bapa Penembahan Dewa Buddha kalebet kadang kula pun Werkudara menapa dene Janaka Kayungyun dhateng elmunipun Sang Pinandita Begawan Dewa Buddha. Mila dinten samangke rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung kula suwuni pangestu mugi-mugi Sang Penembahan Dewa Buddha anggenipun mapan utawi lenggah wonten negari Ngastina. Mboten manggih alangan setunggal menapa lan tansah saged maringi kawruh tuwin ngelmu dhateng sanggaring para sata Kurawa. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning putra wayatur jagat. Milah dalan. Yayi, kula nyuwun mapunten. Menawi namung babakan perkawis saking paduka ngrengkuh dhateng satunggiling Brahmana ingkang peparep Begawan Dewa Buddha menika kala wau mesinipun boten sisah paduka Yayi Prabu menika tetarosan dhateng Ngoroko ing Mandura. Jernyatanipun Purbawasi sak wetahipun negari Ngastina menika wonten panguwaosipun Yayi Prabu Ngastina.
menawi Yai Prabu menika setunggiling nalindring kemenang jenangi bor dhateng kawontenaning praja miwah kawula negari Ngastina. Iwa semanten. Gandheng ngono kok ing mandura sampun sowan wonten negari Ngastina. Tumunten paduka Yai Prabu paring dawuh. Bilih sepados ing ngroko ing mandura sak mangke mengestoni dhateng anggen paduka. Suwita dhateng sang penemban dewa Budha menika kala wau, Yai, lair batos. Mboten wonten raos awal sarta anggrundel manipun ngroko ing mandura, kula lair batos. Jumurung dateng karsanipun Yai Prabu Ngastina. Namung kemawon kula nyuwun pamampunten Yai. Ujaring kakek wis nyebataken tiyang menika menawi badhe meguru menika kedah dipun tintingi jero lan cetheke ngelmu guru menika kala wau. Sebab kula nyuwun pamampunten. Jaman sak mangke menika kula nyuwun pamampunten kathah ingkang madeg Brahmana, kathah ingkang madeg ulah agama, kathah ingkang madeg satunggiling resi pandhita. Nanging nyatanipun sedaya kala wau namung lelamisan. Anggenipun macak resi, anggenipun mawi busana kabrahmanan menika kala wau, malah kata-kataipun kira-kira ngobak-obak jagat saisinipun. Mila kula suwun kanthi sanget menawi paduka Yai Prabu menika badhe suwita dhateng setunggiling Brahmana, kedah dipun tintingi langkung rumiyin. Dipun titipriksa langkung rumiyin, dipun gelar, dipun gulung, sampun ngantos buntung tembe wingkingipun. Inggih. Namung nyatanipun Begawan Dewa Budha sareng kula taliti piyambakipun lair batos, anggenipun badhe damel tentrem negari Ngastina. Nyuwun pamampunten. Badhe damel tentrem negari Ngastina menika contonipun menapa? Badhe damel tentrem negari Ngastina menika contonipun menapa? Kula nyuwun pirsa. Bapak Prabu. Pirsa piyambak. Bincang tumapaking perang ageng Bratayuda Jaya Binangun menika perangipun antawisipun kadang piyambak Kurawa lan Pandhawa. Menika dipun anggep dening penemban Dewa Budha satunggiling perkawis ingkang sanget ngegirisi ing atasipun tasih-tasih tunggal trah Begawan Saptawarga ing biasa ing Saptawarga, nanging nyatanipun sami bentak sirah, sami regejegan, namung rebat kamukten negari Ngastina. Sampun ngantos banger bajin asmaning Kurawa lan Pandhawa. Nyatanipun turasing pandhita ing linangkung, namung rebat babakan kamukten tumuli sang Begawan Dewa Budha. Gadah kegayuan inggih menika murungaken Bratayuda Jaya Binangun, ngraketaken pasdherekanipun antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Bratayuda mboten badhe gumlar wonten ing jagat lan mboten badhe lumampah wonten ing jana luka mriki. Bratayuda badhe wurung Pandhawa lan Kurawa sak mangke badhe manunggal tetunggalan nyawiji wonten negari Ngastina. Menawi perlu Ngastina menika dipun palih dados kalih ingkang sepalih dipun agem dening Kurawa, ingkang sepalih dipun agem dening para Pandhawa. Sampun mboten wonten raos memangsaan menapa niatipun Begawan Dewa Budha ing mekaten menika kala wau. Pitanganipun Koko Prabu pinanggih mboten sae. Kula nyuwun dawuh jagat Dewa Batara Yai nun mampunten. Menawi dipun pitang kanthi agal-agalan kemawon, menawi dipun pitang kanthi tata lair panci tiyang badhe murungaken perang menika sae. Sae. Murungaken tiyang perang menika sae, sebab perang menika wontenipun namung babakan kawengisan. Sing menang mesti dadi pindang, sing kalah mesti dadi rempah. Menika wong perang. Kalebet Bratayuda Jaya Binangun menika ajanging pasulayan antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Nanging kula nyuwun sewu. Sareng wonten Brahmana ingkang ngendikaken badhe murungaken Bratayuda Jaya Binangun. Kula nyuwun pamampunten Jayi. Tumrap ing ngroko ing Mandura menika bab ingkang ngayawara. Ngayawara kados pundi? Ngayawara margi Bratayuda Jaya Binangun menika sanesti ingkang damel gadah damel. Bratayuda menika sanesti tanya gadah damel ning menika sing duwe gawe dewa. Tegesipun menika sampun kinodrat dening panguwasaning para dewa. Pandhawa Kurawa dereng lair wonten ing bumi menika Bratayuda sampun kinodrat dening panguwasaning para dewa. Lah kok dadi wonten satunggiling Brahmana ingkang panguwaosipun ngungkuli dhateng Jawata wonten badhe murungaken Bratayuda Jaya Binangun. Kula nyuwun pamampun tenjayi. Menawi bab setunggal menika kula mboten matuk, kula mboten cocok, tuwin kula mboten gathuk. Mulane saking menika babakan menika kula aturi metang langkung rumiyin. Sampun ngantos sak mangke klintu margi lampahing Pandhawa lan Kurawa satemah kesluruh dalan ingkang buntu. Bapak Prabu, wonten dawuh. Langkung mrayogi menawi paduka Kanjeng Bapak Prabu. Kula aturi sak pejagung kalian satunggiling guru kula inggih menika pun Bapa Dewa Budha supados langkung gamblang angin paduka badhe anampi dhateng menapa pengaripun Bapa Penemban Dewa Budha. Menika langkung mrayogi Bapa Penemban. Ana dawuh menapa, Nger? Kula aturi majeng angin jengan dika lenggah sak pejagung kalian Koko Prabu Mandura. Monggo angin pun badhe paring keterangan ingkang gumathok babakan angin paduka murungaken Bratayuda Jaya Binangun. Entuk lilahmu Nger Duryudana. Sampun kula caosi purbolan wasiso Bapa Penemban Dewa Budha. Mun sewu.
Prabu Baladewa Padharjo sak tekamu ana ing Praja Ngastina sinuwun. Yo, slamet ring sami kula penebar. Lho. Nuwun sewu apa kaya ngono kuwi cacakaning Ratu Mandura. Slagining Ratu Ngastina tak dangu wae basa. Tata krama karo aku lah kok kowe ora tata krama karo aku mongko lagi tepung sepisan iki. Mbok yo nggunakake tata krama. Wong Jernalindra kuwi papane ngunggah-ungguh. Sik. Kowe aja ngawur gawar ngawur. Ana ing negara Mandura kuwi unggah-ungguh tata krama kuwi dienggo dening sapa wae. Kawula sak negara Mandura kuwi padha nganggo tata krama. Ning ana ing negaraku kono kuwi ana panutan sing iso dienggo dening para kawula. Panutane apa? Panutane mung gampang. Yen kowe pengen dibasani kowe mbasanono. Wong kowe karo aku ngoko, kowe karo aku ora basa kok. Aku kon basa karo kowe iki mbahku apa piye? Kan utara. Iye. Wis meneng ora rasa omong lho utara. Ya ngono apa piye? Mula nek kepengin dibasani mbasanono. Nek neng nggonku ana nek kepengin dibasani mbasanono. Nek ora gelem dijiwet aja jiwet. Nek ora gelem ditabok aja nabok. Kuwi cacane wong Mandura. Ya wis, ya wis, ya wis. Wis nek mergo tumrap aku wis wis jeneng pendhita sing ora ngerti karo rasane sak pepadaning pendhita. Lho, kok ora ngerti rasane sak pepadaning pendhita iki piye? Saiki iki tak takoni. Kowe nek kene dapukmu apa? Ing sekawit dadi gurune ing Kurawa, terus diunggahke derajatku dadi Pujangga Ngastina. Mongko Pujangga Ngastina kuwi wis ana. Pujangga Ngastina kuwi wis ana, pendhitane ya ampuh, ya kondang, ya monyor-monyor. Monyor-monyor, monyor. Ya kuwi bapa penembahan Durna. Lah kok kowe urip kok ngesok-sok sak pepadaning pendhita? Apa ora ana negara ngriya sing iso nampa karo kowe dadi pujangga? Lah kok kowe ngesok-sok karo uripe Begawan Durna? Lho, kaya ngono kuwi apa kowe ndrasa kamanungsan? Wong Durna wae ora apa-apa kok. Durna iki ora lara atine. Bapa Mbah Durna. Pinten dawuh, Ger? Panjenengan boten sakit manahipun? Bab napa? Anggenipun wonten pujangga enggal wonten garing sino. Mana panjenengan penggali panjenengan dados pundi? Oh, nek kula gak biasa mawon, Ger. Boten sakit. Boten, boten. Mangkene sakep dak op mama. Nopo? Op mama. Apa werku jarah? Mbuh. Ora takon aku. Iki ora slimen ding ya? Ora. Kudune kowe iki duwe rasa pangrasa, nang kene wis ana pendhita. Tur nang kene iki pendhitane ora mung pujangga ning dadi gurune Kurawa. Lah kok dadi kowe diangkat dadi gurune Kurawa kaya sago. Tegese kowe mateni sandang pangane kancamu. Kowe golek sandang pangan kena, golek urip kena, golek derajat kena, ning aja ngesok-sok kancamu. Monggo kuwi padha karo kowe jejere, padha-padha le brahmana. Wis, nek perkara siji iki manyen ya wis, gandeng wis kebacut aku didadekke pujangga ning Ngastina tur Begawan Durna ya ora apa-apa. Perkara kuwi ora usah dirembug. Sing dadi rembug saiki pancen niatku on duwe gegayuhan kepengin jagat kuwi tentrem. Jagat tentrem sirmu piye? Ya mung kepengin ngrupanake Pandhawa lan Kurawa, merga Pandhawa lan Kurawa kuwi turasing Begawan Abiyasa ing Saptawarga, pendhita ingkang kondang kaloka. Iman temen ing atase turasing pendhita ampuh ning rekodo regejegan rebut bener. Regejegan rebut kamukten negara Ngastina, mula niatku mung kepengin gawe ruku ning Pandhawa lan Kurawa. Ora jeneng aku bakal miradati kodrating dewa. Ning sing jeneng menungsa pinaringan akal budi kuwi diwenangake mbudi daya. Sapa ngerti yen to pambudidaning dewa Buddha samengko bisa kelakon ngrukunake Pandhawa lan Kurawa, ngono. Yen nganti kelakon rukun tenan, apa kowe ora seneng? Apa kowe ora bungah? Jer nyatane Baladewa kuwi minangka dadi pengayomaning Kurawa. Nek nganti Kurawa rukun karo Pandhawa, apa kowe ora bombong atimu? Gegayuhaning wong tuwa sing ngomong karo bocah-bocah kuwi mung siji, supaya bocah sing dimong mau padha rukun karo sak pepadane, ora padha regejekan, ora padha bentak sirahmu ngrebut babakan sing sepele, ya kuwi babakan kadunyan. Mula kang sangka kuwi Prabu Baladewa, aku tak njaluk kanthi banget seksenana ya. Seksenana nggonku bakal murungake Bratayuda Jaya Pinangun. Yen perkara kon nyekseni, aku sagu. Ning yen perkara aku nyukon percaya karo kowe, nuwun sewu aku ora bakal iso percaya yen kabeh gayuhanmu mau durung ana kasunyatane. Sebab tumrap aku miradati kodrating dewa kuwi dudu bab sing sepele, ning babakan sing abot. Apa kira-kira kowe wani syarat sranane? Syarat sranane pancen wis ana. Lho. Syarat sranane wis ana. Wis. Syarat sranane iki ming loro menungsa ingkang urip ana ing jagat iki kudu sirna sebab menungsa mau katone becik, jabane apik, jabane jujur, ning janjane atine lecek, gedhoane reget. Siji
Wong Darawati Prabu Sri Bathara Kresna angka loro wong Gombak Kuncung Semar wong loro kuwi mati jagat tentrem Baladewa. Anu sumare jajalanan sukertane baune iblis lanat. Wah, ora ngerti wangune pendhita iki ora ngerti kabar sing sumebar. Yen to sing mbok rasani kuwi adiku lanang Dwarawati. Kadangku taruna Dwara kaya Kyai Prabu Sri Bathara Kresna. Lah kok dadi kowe wani ngecom mandrem ngucap nang arepe Baladewa. Kowe bakal gawe serane nata Dwarawati. Ora weruh pribadi ento iki kadange werja. Kowe arep mateni Prabu Dwarawati arep mateni karo Semar. Durung iso kae patine wong loro. Kok tak kandange adiku dadi apa wae. Pamadaryo wonten dawuh nggih. Antos dados kados mekaten kawontenan negari Ngastina. Mesthinipun anak Prabu kula wau nyuwun sewu paring dawuh dhateng Bapa Penemban Dewa Buddha bilih nata Mandura menika kadang werdanipun nata Ndarawati. Sajakipun sang Penemban dereng mangertos. Upama aku ngerti ya karo ora kae pancen tak jarak niatku mergo pasemoning Prabu Baladewa wis ora sarujuk. Yen to aku madhep pendhita ana ing negara Ngastina lan dadi gurune para Kurawa iki sajake wis ora cocok lan ora matuk. Pancen tak ajab aku netangi kamurkaning Baladewa aja nganti kesuwen mapan ana ing negara Ngastina. Lah nanging menika mangke ngumpul atiri lho Penemban utawa atiri. Menawi ngantos ana Prabu Baladewa menika kala wau kumutan majar wonten negari Ndarawati wadul kalian nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, panjenengan mboten ngertos kadadeanipun nata Ndarawati. Najan tinemu taruna saking nata Mandura. Nanging kadadeanipun sasat ngungkuli kadangipun werja. Wong menika mbebayani, Nger. Mbebayani Penemban. Tara, opo? Kok meneng wae ket mawon. Wah, yen ora didangu aku ora wani munjo atur. Aja kuwatir kowe Begawan Durna mengko yen nata Ndarawati murina aku sing tanggung jawab. Werku Jara Dewa Buddha guruku piye? Arjuna wonten paring adaw. Malah dina samengko kowe tak wenehi pakaryan gelem apa ora? Yen pancen sing dawuh Dewa Buddha guruku aku saguh. Mbok dawuh munggah gunung mudun jurang yen perlu njegur segoro aku ora bakal wegah. Semantun ginen paton paduka bapa Penemban ingkang paring dawuh bebasan manjing tumangan kula mboten badhe selak. Yen pancen kowe wis darbe niat kaya mengkono, mara coba saiki rungokno dawuhing Penemban Dewa Buddha. Yo. Bapatine nata Ndarawati karo Semar tak pasrahke karo kowe. Kuwi wae nek kowe iso mboyong kunarepaning wong loro sing jeneng Kresna karo Semar, kowe bakal nyawiji karo Kurawa tetunggalan manunggal urip ana ing negara Ngastina Werkudara. Pawan, wonten dawuh nggih. Dereng antos paripurna anggen kula mitang babagan Kakang Prabu Mandura. Mriku mboten pangling sowanipun ponakawan Petruk kalian Bagong. Edih. Anten apa sore-sore kok dating jredil niki. Mongko anggere Petruk sowan menika jujur nggir ati kula tratapan jalaranipun Petruk menika ponakawan nanging dugal kewarisan langkung-langkung beca Satpol PP wingking menika kula kok deg-degan Paman Lengga Prayogi kula dangu Petruk sowanipun wigatos menapa inggih kula semanggaken nggir ponakawan. Sawise satoto nggonmu ngadhep ngarsaning Sun Padurarjo saprabtamu ponokawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebina ing ladeni dumawaing tawang towang. Menawi wonten lepat anggen kula ngabiyantur mersa maduka sinuwun Ngastina diagung pangaksami jer kula menika namung ponokawan, kula menika namung batur. Kirang tata krami kirang unggah-ungguh mila kula nyuwun pangapunten. Ora dadi ngopo Petruk matur sembah nuwun. Kebarang kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk sandhap pepada paduka sinuwun Prabu Ngastina. Ndak tampa ora liwat pangestu tampanono kula pundi cundhaka panglingga murda mawakono kabagyaning gesang kula amawakono katentremaning gesang kula sinuwun prayoga nunggun ngadhep Petruk sampun mboten kirang prayogi Bagong Padurarjo saprabtamu
Nonamit pasang Kalimantan be. Tinebena ing ladune demawaing tawang towang linepano ing tulak manuk. Manu. Menawi lepatipun Diagung Pangarso matur kula sinuwun, tebah Siti Sekul. Wah iki. Binunteling lele bakar. Mesthi. Binunteling ron kelapa apuran tambah bile wonten lepan kula anggen kula ngabiyantu ngersa manduka Gusti kula ning sinuwun ing Ngastina. Iya, Bagong. Kula ngaturaken bekti nggih, sinuwun. Iya, tak tompo pangestu kula tampa nono. Kula cancang pucaking remi, Weni. Hah? Weni. Dumawaing wijang rumeketing Werdaya. Saestu anda dadaken cahya nur cahya daging ra kayuwanan. Petruk Padarjo sak pramtamu, Rekena Pati wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, Petruk tak tompo. Pangestuku tampan warna Petruk. Niki sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Bagong Padarjo sak pramtamu. Wilujeng Pati Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya, Bagong pangestuku tampan lono. Niki sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Gareng ora melu. Gareng plu. Mbah ya dipresake modar mbok men. Nggo uripe malat-malat kok mresake sedulur. Bagong pancen. Oh, Petruk kantong bolong Padarjo sak pratamu pono kawan. Pangestunipun Prambanduna wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, Petruk tak tampa. Pangestuku tak manono ya, Petruk. Kula pundi nggo jimat paripin dalem ning kasantosan. Pono kawan Bagong Padarjo sak rada-rana kowe iki ambune pemuke ra jamak-jamak. Oh, ya ini kok ucul klambi. Ayo sekarang ngerti kowe ayo. Ayo. Keri. Setan ana. Kok keri? Oh, ya. Kurang. Bu. Batik anyar. Karena kula niki sandangane ora duwe wong gedibal, wong kere, wong batur. Nek nganti kula nganggo sandangan apik mengko malah dicurigai. Bagong kok sandangane apik lek nyolong ndi? Karena wong elek kaya kula niku sarwa ngewake. Nganggo sandangan apik dikira lek nyolong, dikira lek jupuk, ora nganggo sandangan dunek-uneke ora sopan. Kula nggih pun ngenten iki. Lah kok dadi kowe nganggo training? Toto mbok menawa perang. Waduh. Gayamu. Wah, ayo piye siap e. Mbok menapa? Yades. Yades ya. Basane kampungku nek gelut yades. Oh. Anyar meneh. Petruk Padarjo. Loh. Drawerku Dara? Iya. Wo cocok, Gong. Wah, do nang kene. Mula ya digoleki. Ha iya. Wilujeng bekti kula, Den. Yo. Bagong Padarjo. Nggih, kok teng riki ndeng aran? Yo, Bagong. Sawetara wektu nang Ngastina. Wah, wis gek matur truk mumpung oknume ana. Oknum ki apa? Ora tau maca koran. Oknum sing digoleki maksude sing terdakwa. Oh, gek matur. Apa sing dikendhikake bapak mau? Petro, wonten dawuh. Eneng apa kowe sowan? Sepisan ngaturaken bekti kunjuk angka kalih. Sowan mengesanipun sinten Prabu Duryudana menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus. Mboten kanthi kanyono-nyono, mboten kanthi kejarak kedadak. Bapak niku kerawan sinuwun Prabu Ndarawati. Bapakmu kerawan koko Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih. Sinuwun Prabu Ndarawati menika ngendikaken nek iki Semar ora melu-melu perkara iki mengko ndak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan mergo pengayomaning Pandhawa menika piyai loro. Sing dadi suwing para Pandhawa menika sinuwun Ndarawati, sing dadi pamonging para Pandhawa menika Semar Badranaya. Loro-lorone menika saged sinebut pamong. Pamong menika pamomong. Lah nek sik dimong menika nedhengipun mboten napa mboten manut, nedhengipun lagi rusak. Niku dadi kewajibane sing momong kudu dandan. Rusak lire piye? Kabar sing ditampa sinuwun Prabu Ndarawati, Ndarawerku Ndara Alindra Janaka menika nuwun sewu manunggal teng negara Ngastina. Suwita karo pendhita anyar sing lenggah teng negara Ngastina. Malah sak mangke kula nyatakaken jebul pinangipun Ndarawerku Ndara Janaka lenggah teng riki lah. Nek ngoten cocok kalih ngendikanipun Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nuwun sewu. Suwitanipun Ndarawerku Ndara kalih Ndara Janaka teng pendhita anyar menika kala wau miturut Sinuwun Prabu Ndarawati menika mboten dados penggalihanipun Sinuwun Prabu Ndarawati utawi mboten dados penggalihipun Sinuwun Kresna tegesipun Sinuwun Kresna menika mboten cocok. Mila lajeng ngendika kali Bapak Semar. Kakang Semar, kowe utusan
petruk, bagong utawa gareng kon ning Ngastina kon nyatakake. Syukur bagi dawa karo anak-anakmu supaya mboyong kundur bendarane loro. Mergo yen nganti iki kok kebanjur, tegese sing miradati kodrating jagat menika mboten namung para Kurawa, mboten namung pendhita enggal ing lenggah wonten ing Ngastina, ning Pandhawa ya ngrajongi. Mergi Pandhawa mboten budidaya. Kondur dateng negari ngamarta utamanipun Doro Werkudara kaliyan Doro Janaka. Lah, sowan rumesanipun Sinuwun Prabu Subadara anu Sinuwun Prabu. Sapa geng Duryudana Mas. Mula rasah cepet-cepet to. Sinuwun Prabu Duryudana menika sepisan kula menika ngaturaken sembah pangabekti angka kalih kula kepareng badhe mboyong kondur Doro Werkudara kaliyan Doro Janaka. Upamane Werkudara lan Janaka adiku diboyong bali marang Praja Ngamarta ora gelem. Oh lah niku teges pancen pun do duwe niat kepengin nyawiji ali para Kurawa. Nek ngoten Semar kalih Sinuwun Prabu Subadra Kresna gumelar wonten jagat menika sampun mboten wonten ginanipun. Mboten ginanipun. Mergi menapa? Sinuwun Doromati menika dados pujangganipun para Pandhawa. Semar menika dados pamomong. Lah nek sing dimong karo sing nuwun sewu para Pandhawa menika sakmake sampun gugu karepe dhewe, ateges Semar wis ora ana gunane, Sinuwun Kresna wis ora ana gunane. Nek ngoten klebu kula Bagong kali garing ya wis ora ana gunane ndareke Ndara-ndara Pandhawa. Mung sakniki kari dalan loro, Ndara Werku Ndara Janaka niku abot lenggah teng mriki napa abot Tresna kali Sinuwun Kresna napa anu anu Bapak Semar. Nek abot kali Bapak Semar Sinuwun Kresna mesti purun kondur. Ning nek tetep lenggah teng mriki, ayo wis mboten napa-napa kula ora arep meksa. Ora arep meksa. Ning Pandhawa kelangan Semar, kelangan Sri Bathara Kresna, kelangan Sri Petra, kelangan Bambang Bagong. Matan. Pun niku mawon atur kula, kersa mboten kersa sakmangke kepareng panjenengan kula aturi paring dawuh lan anu Ndara Werkudara Ndara Janaka sakmangke kula aturi nanting Ndara Werkudara bilih sowan kula menika badhe mboyong kundur Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Cekap semanten atur kula, nek wonten lepat diagung pangaksami. Petra. Wonten dawuh Sumeneyo sawetara aku tak dangu lawan kadangku Dimas Werkudara. Wah, Duryudana kakangku piye? Pun kakang ora usah dadak ngambali wong kang dadi ature Petruk. Mesthi wae si Adiwus midhangetake, Yayi. Mongso borong tak paringi purba wasesa babagan perkara iki, Werkudara. Wah, Petruk, dalem. Gandeng aku wis diwenehi palilah karo Duryudana kakangku, mula sing arep wangsulan dudu Duryudana ning aku. Angge niku malah prayogi. Kersanipun Ndara Werkudara pripun? Kowe tekan kene diutus karo sapa? Kali Sinuwun Ndarawati kali Bapak Semar. Kuwi gatine mboyong Ndara Werkudara. Ora saiki aku tak takon karo kowe. Nggonku Suwita karo Begawan Dewa Buddha dasari apa kok diklerokke dening Semar apa dening Kresna kakangku? Mboten nglerokke. Mboten nglerokke niku mboten. Sing jeneng tiyang gesang wonten ing Alam Padang menika pancen dipenangake gayuh undhak ing kawruh ngudi wuwuhe ngelmi. Niku ngantuk tekan umur pinter mawon nek isih tumangkar budine akal pikirane isih kena dinggojak nyambut gawe. Wong niku diurangake budidaya golek ngelmu mergo ngelmu niku mugenane tumraping wong urip. Ning kula nuwun sewu, nek panjenengan lenggah teng mriki niku janjane dadi ora apik pot sampane dadi mboten sae. Mula Bapak Semar kali Sinuwun Prabu Subadra Kresna menika ngersakaken nek arep suwita ya suwita wae. Ning kula nuwun sewu, le suwita menika pendak dinapa? Le arep medhar kawruh menika pendak dinapa? Ah panjenengan rawuh ten negara Ngastina. Nek wis rampung le medhar kawruh, kondur teng Jodipati, aja nindak ninggal jiwaning kasatriyan, kewajibaning kasatriyan. Panjenengan menika dadi satriya lho. Panjenengan menika dadi satriyaning praja. Satriyaning praja niku duwe kewajiban tentreming negara, tentreming kawula, mboten meng tentreming kawula, tentreming negara. Ning tentreming jagat menika wonten pundhake para satriya. Ha nek satriyaning kerem ngangsu kawruh terus ninggal karo kewajibaning kasatriyan, donya niki rusak. Donya niki rusak. Kula nuwun pamuten lho. Wong srawung menika nggo mantung srawunge. Ngoten. Kuwatiring Bapak Semar niku nek nganti Ndara Werkudara niku wis dadi satriya sing apik, satriya sing becik, moko srawung wong elek. Kula nuwun pamuten, sing dikula sebut wong elek niku Kurawa. Niku bakale dadi elek. Wong elek srawung wong apik, moko akeh wong apik tinimbangane wong elek. Sing wong elek mau dadi apik niku wis hukum alam. Pun nek mboten percaya, Bagong niki mbiyen apik ning campurane maling. Saniki wis gelem nyolong, ha to, sukses. Bangga dheke. Ngoten. Niku tenan kula ora goro. Mula sampe ngantos panjenengan klepetan dedosan, dedosaning para Sata Kurawa. Panjenengan suwita kena. Ning kula nuwun pamunten lho. Nuwun pamunten. Pendak mangsa kala diparingi kawruh kemawon panjenengan rawuh mriki. Nek wis ya bali.
bali terus nindakke kewajibane kasatriyan menika langkung prayogi. Petro. Nun. Aku sapa? Lho piye iki, Kang? Aduh. Wis lali rodake dhewe. Jenengan Ndara Werkudara. Kowe ming batur, kowe ming gedibal. Semono uga nadyan jenenge Pamung derajate Semar iku uga gedibal, derajate Semar iku ya batur. Ora usah ngereh karo uripe Bendoro. Ora usah dadak ngereh karo uripe Werkudara. Dina iki aku ora bakal bali marang negara Ngamarti yen durung rampung kesaguhan sarta kewajiban ingkang ditindakake dening bapa penembahan Dewa Budha. Taunono Windanana. Nek ngoten sampeyan mentala kelangan bapak, kelangan Sinu Prabu Sibathara Kresna. Wah. Tinimbangane duwe pamong, duwe pepayung, duwe pujangga sing ora mikir katentreman. Luwung boyo aku neng Ngastina, suwita karo Dewa Budha sing mikir katentreman, ora kaya Kresna karo Semar ora tau mikir katentreman. Mundur! Ya. Saiki karmu piye? Sermu piye? Gong, gong, gong. Eh. Iki Ndara Werkudara. Kuwi dudu mungsa Ndara Werkudara. Kowe menang cangkemmu menang ora? Wonge aja rembugan wis ra kena. Maksude piye? Trojake gedhe dhuwur terus cacilik-cilik diunek-unekke men wedi ngono wae piye? Nek kowe wedi-wedi yo. Nek aku blas ora wani. Anu ora wedi. Wis karepmu. Nek ana apa-apa tak tanggung, tak tanggung. Oh, lore-lore. Wong kuwi Inggris nesu ngumpuli Baladewa ta andane. Mangsane saiki piye karepmu? Sampean dielekke kok ora kena. Sampean dikandhani ora kena. Malah ngunake Semar ora mikir katentreman. Dasarmu apa? Semar tok anggap ora mikir katentreman. Hah? Duh. Nanti etor, truk. Golek rokok. Aku titip ya. Orang kayak idit kok titip. Apalan gue. Apal wae, apal wae. Anggere nang wong tuku rokok kok aku sisan. Aku sisan, aku sisan. Apa ya? Hah? Lo tak takon. Sinuwun Ndara Wanti mangunake ora gayuh katentreman. Nggon pundi? Kula tak takon. Wah, lah jebulane sampean wis kebelit tok. Karo ngelmune Dewa Budha, mbok menawa sampean wis dicuci otake. Nganti ora eling karo Semar, ora eling karo Prabu Kresna. Kaya ngono kuwi, Werkudara kowe. Bareng gede saiki wani kowe. Biyen ngerti ada cilik tendiang. Aku dek cilik wujud bungkus. Ngerti apa iki tak karet iki. Ben jeplak bungkuse mbok men. Mangkel aku ora. Wah. Dipresani piyayi pirang-pirang kuwi malah wani karo Werkudara. Sing kula wanani dudu sampean ning sifat sampean, watak sampean. Sing saniki lali karo Semar, saniki lali karo Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna iki nek gelem adek Nalendra ora kebotan kewajiban momong Pandhawa, wah wis kuncara asmane. Ning mergo ana tepi kewajiban minangka dadi pujangkaning para Pandhawa, nganti kewajiban kula warga sok ditinggalke netepi kewajiban momong karo Pandhawa, ngomong karo Pandhawa, ngesui para Pandhawa. Saiki Pandhawane do malih tinggal. Bagong. Ora sampeyan melu jan. Samijan. Su. Hah? Karemu piye? Bagong nek ngene iki padhangane wani petengane apa meneh? Aku padhang wani peteng wani. Ah petenge bener kok aku. Kok meneh padhang. Mana isine? Bakal tekan dindi omongane malah ora. Arep kepiye? Wah, ponokawan wani karo Werkudara. Ora metu njowo tak idak mudar nek kene. Oke, ayo metu coba alegane ati ayo. Sok copet. Kabusan deh. Ora saya kae golek sapa kae sing ngajeni.
aku mendrantan delik neng soko guru. Terus balik mrene meneh. Ah, bocah ki nek bakoke pancen wis. Gugu karepe dhewe tenan. Ya men apa arep? Mangsa ku wis domen ngendemi ndara werku, Dara. Ora trimo. Bagong. Nun. Yen pancen ora trimo perkaramu ora karo aku ning karo Dimas Werkudara. Aku kan karo Dimas Werkudara. Apa? Anggepe Kang Mas Bagong kon perkara karo Dimas Werkudara. Trundut. Aku gagas Bagong. Malah lara. Ini bocah kok kandhan-kandhan. Ya. Paman akhiripun gumujeng ngantos-ngantos mekani. Lah kula menika. Nyawang raine Bagong. Weh. Wes guyu. Napa meneh? Nek nganti weruh. Pate kok guyune kaya baku laki. Mau sembah kulon sok rene kowe. Wis kaki metu njaba. Siap. Kula tandangane Ndara Kudara. Saman weruh kula nggih, training ngenten iki mboten melas. Ora. Merasa kamanungsane nanti nganggo training mburi teles ngarep garing. Kok iso? Kae kae iki arep glengsor ning suketan. Malah pas jeblok. Maknyes ngono. Terus teng celeki te Bagong. Edan ndang metu. Nggih, nyempamet rasang gamelan metu dhewe. Panjen Bagong menika pancen ngatur menika. Bapa menemban kados pundi Duryudana, aku tak omong karo kowe Duryudana. Bapa menemban badhe paring dawuh menapa? Kepasang yoga katujuhe ngene. Dene anak-anake Semar malah wis prapta ning negara Ngastina ngandhakake yen to satemene Nata Ndarawati lan Semar wis manunggal. Kang mangkono aku duwe panyakra bawa yen to pancen Ratu Ndarawati kuwi ratu ingkang lantip panggrahitane. Ketitik wis weruh kelawan kahanan ingkang dumadya ning praja Ngastina. Inggih kula piyambak ugi gadhah panyakra bawa ingkang ngados mekaten Pramban. Arjuna kula wonten maring adhaw. Kowe aja meneng wae. Ewang-ewang ana kadhangmu ya dipati nggone nyekel Petruk Bagong. Yen perlu Petruk karo Bagong apa yen mengko ana sedulure meneh sing melu dipateni kabeh. Mengko yen wis tekaning pati kabar semebar Semar krungu anak-anake padha tekaning pati tak kira Semar bakal pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan gampang nggone mateni wong sing ora duwe kekuatan Janaka. Mulat para Sang Arjuna semunya. Esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsu iran bodho katang ayo toyo. Oh, liran dintan sak mangke kula nyuwun pamit madal pasilan. Mangkato susulan kakangmu njodhi pati. Aku percaya yen kowe karo kakangmu tak kira ora bakal kabotan yen to gawe pati ning Petruk gareng apa dene Bagong. Nyuwun pamit tambahi mestu Pramban. Sing ati-ati aja kaya bocahku. Wonten timbalan menemban. Kejaba saka kuwi Kurawa diketapake, Panakawan dikepung wakul baya mangap, aja nganti digawe urip. Ninggih, nistaken dawuh liranan paduka anak wabu. Kula semanggaken paman Ploso Jenar. Bapa menemban duno. Wonten dawuh, Ger. Sesarengan kan bapa menemban Dewa Buddha. Kula dhiraken manjing salebeting kedhaton. Kembul Andrawina kaliyan ingkang putra Ngastina. Oh nggih, nistaken dawuh. Paman wonten timbalan. Babar pisan budhana kang padha sebo jeneng ingsun kundur kedhaton. Kawula nok-nok nok menistaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan. Anak Prabu Ngastina sampun ngantos kados lari-arit paman Ploso Jenar. Purna gatining pananggilan.
Sanoto asuk untun kedaton jeluk saking dampar ke tolokin apit gambaran gading kadirakan sanggani perumban cedi manggung ketanggung Joko Paloro-loro ingin sami ngambil pacarani keparabun kawis tinggal saking mandro tindaknya Sri Noronoto lamun ngati non saking mandrowo koyotan sakaton sesanti kamulyani so menenek melu nek terus lancang ngono kaya aku wegah rumah samu anggapmu apa iki kriwian dadi gerojokan geguyon dadi tangisan Doro werku doro lugong, doro werku doro, ini sadar orang. Aku tak wanen ini, doro werku doro, ini juru kueki. Embane kaya timun mungso duren, kue timune doro werku doro durene. Kok meso tak wanen ini? Aku mercaya nek kueki wong kendele kliwat. Ini nganggu hitungan, nganggu ukuran. Terus maksudmu? Iki awak dhewe bakali mudar. Aku tak takon karo kue, wong urip iki sing dinteni apa? Hah? Wong urip iki dinteni apa? Dinteni meng antri modar gedhong ana kuncen ana nek pesine mati-mati. Ngono kok bingung. Ning matine awake dhewe saka ndara Werkudara. Ora apa-apa. Wis ta. Nek pancen kowe wedi ngadepi ndara Werkudara, kono mulai kono. Cah jirih. Aku sing ngadepi. Kowe areng ngadepi nganggo apa? Areng ngadepi nganggo apa? Nganggo utek. Nganggo utek dengkulmu kuwi. Aku omong tenanan iki, aku ya omong tenanan. Ha iki lho terus nang kene iki lho. Kowe karo aku iso ora cocok ngene iki. Dikongkon bapak supaya mboyong Ndara Werkudara bareng Ndara Werkudara nesu, tak waneni kowe wedi. Njuk piye lek arek iso mboyong? Iki nang dienggo. Nang dijreske tok. Lu anggape ndas kuwi pentolan korekno piye? Dijreske-jreske dengkulmu ra. Kae, Ndara Werkudara nek tekan kene, betruk Bagong wani karo aku widak. Tidak mudar. Kowe piye kae? Ngene wae wis. Iki mbane kowe karo aku padu. Kowe mule nek pancen kowe wedi mati, kowe mulya. Werku dolak tandangane. Sudet kuku Pancanaka. Weh, aku nggawa dong bundel. Aku ya iso nggo nyudet. Nek ngemunana. Pancen setan lan omonganku iki marahi mangkel tur ra kena digenahke kowe. Wis to santai wae. Sapa-sapa sing kira-kira mempanangnya dewi arem boyong drawerku drawer Janaka rawe-rawe rantas malang-malang tak putung Kurawa ah, nek kowe kecil wani karo Kurawa lho gaweamu lah kowe aku sing abot-abot engko nek Kurawa maju kowe sing nandangi nek werku Drawer Janaka sing maju kowe ora sah melu-melu aku ya ora melu-melu setan terus piye sing arep temandang sapa mengko golek tukang golek tukang digulmu mlocot ora. Iki aku tenanak. Lah. Lah apa? Ngandel ora. Wah, bleduk mangampak-ampak. Ora pangling kae gong barisan Kurawa. Ah, gaweamu. Kowe sik maju di Kartamarma, Aswatama, Durmagati, Citraksa, Dursasana. Kecil. Petruk nang ditit papan anggere mungsuh Kurawa wis menang. Wis iso dititeni karo wong delok. Bengi iki mesti menang. Oke, tandangane. Ngene sik maju Werkudara. Kowe mlayu lapor aku. Yo. Ono ya. Heeh. Wis aku ngaso sik ya. Yo. Ila di 2000. Yo. Go ngopo? Aku ngelah, Tru. Kula asta. Mesti aku lulon kuwi, kulon kuwi. Ngono nang ngringan kuwi. Heeh. Karo ngetungi. Oh ya. Senengane ora. Ati-ati ya, Tru. Yo. Jagone. Heeh. Langsung takoni wae, Truk. Ya. Bekti kula rene mate. Ya Petruk tak tampa. Rawuh mriki wigatosipun. Pancen sengaja aku ngetapake para sata Kurawa ki nen bujung kawan lakumu. Ngoyak kula? Ya. Wigatosipun kok ngoyak kula? Petruk. Ora sah dadak tak tedeng ngali-ngalingi. Dina samengko pancen apa kang dadi gegayuhan ning Begawan Dewa Buddha ana sambung rapete karo bapakmu. Lho. Sambung rapete kali bapakku lho.
Sang Begawan Dewa Buddha dina samengko bakal murungake Broto Yudha Jaya Binangun ngrukunake Pandhawa lan Kurawa. Mongko syarat sranane iki ora baen-baen. Dianggep ana wong loro ingkang tansah nglincipi carang bapak, nglincipi singating Andoko. Siji Nata Ndarawati, loro bapakmu Semar. Mula dening Sang Begawan Dewa Buddha, bapakmu Semar karo Nata Ndarawati bakal disirnakake. Yen Nata Ndarawati lan Kakang Semar sirna, Pura Pandhawa lan Kurawa bakal manunggal tetunggalan dadi siji. Mula sadurunge bapakmu tekaning pati, anak-anake dhisik kudu tekaning pati, Petruk. Piye iki jare jatahku? Meneng aku rada mangkel ya. Mangkel masalah. Mau muni mau? Broto Yudha diwurungke. Oh, syaraté Kurawa arep mateni bapak karo mateni Sinuwun Ndarawati. Weh lah pancen iblis tenan kok kene. Gong kuwi patih. Ora urusan. Pati yo anak cangkem elek. Hah? Aku tak takon karo kowe iki. Tak takon Wangsulana. Iya. Sebabe apa wong ngarep gawe rukun kok dadak tumbale nyawa? Aku tak takon. Terus bapakku salah yo apa? Sinuwun Ndarawati salah yo apa? Hah? Nek Dewa Buddha niat arep mulke Bratayuda rasah ngutek-utek karo wong sing tentrem, rasah ngogreh-greh karo wong sing kepenak uripe. Kurawa yo ora pisan ora pindho. Mesti gawe sulaya, mesti gawe cintrakane wong sing uripe tentrem. Saiki ngene, war mateni Semar. Patani Neng Semar kuwi duwe anak, siji Gareng, loro Petruk, telu aku. Aku arep tok pateni sisan. Nek kowe iso mateni aku karo Petruk, sasat iso njara langit. Coba wae piye? Rasa nggo Kartamarma, Kartamarma mungsuh Petruk, kowe mungsuh aku. Uyui. Rangkok nguyui. Kebelet ya? Mangkel. Iki sing marahi provokator geger ngendi itu ya menungso siji iki, Truk. Ora diajar ora dikapokke tuman bae Bagong ora ban suaramu iki paman patih iki patih wong nomor loro ning negara Ngastina. Wah aku panjat pinang nomor 1 ora tau tak pinange tak panjat kok ngayal aku ayo nah dicoba Kartamarma Bagong Petruk mateni kendarat tangane Kartamarma terus siap Truk mundur tandangane ora sampe melu. Thank you.
bol si aja mupal. Ayo, amuk. Hati-hati le gong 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 ora nang nggon anu ora nang nggon padang lho gong. Mbak yo kae banget. Yong. Wis kena, wis. Wis tak omongi ngayel. Oh, padake oh. Ora. Nganti iso ngeneng aku, bumi langit tanggep. Ana masalah apa to? Tumbak pirang-pirang kowe iki nek nganti jedul malah kena tumbak rekoso. Bajigur. Minggira ngene iki lho. Nuntutke Ndara Janaka pirang-pirang tahun kok anggrono tumbak ra iso endo nek cara aku isin. Ujo. Iya, ora. Iya. Waduh. Kedisien lah ku munggah. Dar. Aku nyandang ngene iki nek ora ndek kekuatan ra ndek aji-aji isin aku, Tru. Wuh. Duwe aji-aji to. Kismah. Setahun ra tak gunake aji-aji. Oh to. Wes omong ya. Delan. Bapak lu ngatopo biyong meteng tuwa tes dadi banyu. Wuh. Panah. Tumbak aku wong suci. Ora luput ora kleru. Kowe ngenangi aku tumbak ampuh dari tumbak rongsokan. Dal kilon. Ayo mulai. Ngono ku rasane. Ngesel-ngesel ke awak. Piye mau, Gong? Bapak lu ngantuk apa biyo meteng tuwa? Tes dadi banyu. Yo. Tes. Bapak lu ngantuk apa? Biyo meteng tuwa? Tes saya tengah-tengah. Nek urung tes. Oh, bapak lu ngata apa biyo meteng tuwa tes. Ah, pake saya orang digunakan terus. Bapak lu ngata apa biyo meteng tuwa tes. Dadi banyu. Gang. Aku wong apa? Aku wong apa? Ratau tumindak elek. Ngenangi aku. Dan ditumbak rongsoan. Ayo balik. Wah, boleh mau ngekain nanti kan? Lain mau entuk nanti kok ngeleleng men? Aku nengok dosa. Sebabnya? Aku ingin bareng ngelong ndok asin ki. Yahoo! Ngaku emang. Keneng tumbak weh. Balik ke terus? Yo, minggir lo. Balik ke pada kira iso numpak. Durbogati jajar kepada jatuh. Kau jajar buat ajar kejauh jatuh. Kau ngaku kalah kalau kulawa kepenak patimu rasa dadak diajar dari soto kulawa. Rasa kau kian gunung sing tarbo gunung. Neng kini kau apa aku sing menang. Bajigur kau lah bocah aku bendolo. Bendolo yomen ora yomen. Ayo kau aku sing tekaning pati. Ketiba caranya Durbogati orang tak kau tijuk akhirat. Kau ajar wong jajar Durbogati. No. Hai. Ujian. Ujian. Ujian.
Model! Model tidak ada! Apa mau? Tidak ada model! Ayo, gawa gaman. Oke. Gelaji cengelmu, tiba-tiba. Hop! Model, weh! Model, weh! Edan! Cetok! Iya. Cadar jepit? Iya, tiba-tiba. Weh, jangan baca campur, tenang, weh. Ulangi laki-laki anak Isman. Sembar apa anak ibu apa kabe? Ayo, aku isi lagu. Balik ke atas, aku ke pengenalan parti. Nanti kalah kalau kau yang jalan, kita ibu akan kira. Mandang yo temandang ning matane dinggo. Mataku kecer. Kecer dengkulmu ora. Lho kok kowe kecer? Kaya mau durma gati. Ha iki nang kene iki wong temandang ngawur iki nang ngene. Durma gati mencelat liwati aku sing kok tendangi aku. Oh ya maaf. Ora ngerti mempeng banget. Agi antok-antok e. Agi ngimpi aku. Ngimpi apa? Aku mung godhe semene, Mbak, ngono. Setan ora. Mesut dikandak-kandake ora. Ya KTP. Bagong Petro nek nesu ngene kanan ayo aja mung kerubutan legane atiku. Jahuloman. Sepriko-sepriki nek kon musuh pono kawan. Kok tatu kenging nenggol anu kenging pusaka tumbak lho semar piye dur lemuk lemuk remuk ngopo cilaka nang wis ngopo terus jadi ewan nyambut gawe ora apa-apa zona disetageni ora main paitan lapian Petro kula ajal gak apa-apa men nenane kula di ajal ale Petro ale Bagong kula semangga wis mlekoso man. Sapa sing gurung maju? Swatama Citraksa Citraksi Durgempa. Sapa sing arep njajal mungsuh pono kawan? Mai! Matak matak. Citraksi. Kawan. Arep mungsuh Petruk. Iki wis ora ana sing maju iki lagi slo. Oke. Nek nantang Petruk maju kene ketok awake. Petruk ditantang. Jaya merata. Pepe Petruk.
Doro Citraksi. Dasar keporo nyoto. Kok aja. Aja glelengi iso nganga. Aja kleru lho, aja kleru. Iso ngalake. Kakarta Marmo terus Sur Tayu. Terus dudur mogati ya aja geng gleleng pacakmu gem gembos. Utu. Lah apa? Gem niku lho gedhe sirahe. Gembelo sirahe. Ora kelakon mama. Malu. Tutu. Mama. Maem. Tutu. Wah aku ngewangi we malah mumet ya, Cik. Mama apa? Ora kelakon mama. Ma. Meninggal. Mati. Dede ning asu anu. Aku Mama melihat. Kudu. Mama mengandung. Ah, dereng. Mama. Lakon. Membayar. Lah opo? Lali kok, Mas. Lah, malah lali dhewe to. Ora sakokean Gunung Ndoro Citraksi. Mang mriki. Nek ajeng musuh kula mang mriki. Weh, lah Petruk wani tenan. Nek aku saya mangkel. Lah wong ing atase pono kawan ditantang kok saya wani iki nek aku saya mangkel. PPO. Dudu. PPP truk. Kok kowe saya ngene. Ngece. Kodrat kowe drat. Drajate wong ngaceplek wong. Wong edan. Dudu. Wong loro saudon telut. Telu siji. Dudu. Telu saurupan. Tatatat titi. Titi bunyi hujan di atas gentong. Nyanyi ya kleru. Yen le mulang piye gurune. Kelakon mati tenan kowe. Ayo Cik, ayo. Perang kok nggawa prabot rumah tangga. Teteteng rombiang ya. Heeh. Pepetro? Apa? Kok kowe ra basa karo aku? Sampeyan mrene butuh napa? Nglaju. Nglang. Utuh. Nglabrak kowe. Nek pancen ajeng nantang kali kula, awi. Rupak wani, jembar wani. Sampeyan iso ngalahke Petruk kan rombolong bumi langit tangkep. Bah. Babo. Anggepmu aku bimbian kakak kalah karo kowe sesa iki dudurung karuan. Mergo Citraksi mentas meguru anyar. Wela ya. Kok are nyoba tanganku. Iki wis tak nggo ngantemi wong. Tetangan tengen kuku. Kukuruyuk. Kuburan. Tatangan kiwa rumah. Rumah makan. Ya yo. Ngelih iki berarti. Kadang noto kok anggere krungu rumah makan kok ya yo. Mamati jeneng aku. Anggawi. Ayo. Rarah rasah nganggo gamelan. Oh nggih. Wiwi agane ben leren. Nggih. Aja endo. Gak aku, aja endo. Wah kena. Titi bo. Yo. Mati kowe. Iya. Abot. Ora usah diangkat. Glinding kowe. Waduh. Seret kowe. Mati kowe. Waduh. Kapok are ngantem aku malah ngantem boyoke dhewe. Kapok ora kowe gedhe klangen. Becik. Asem. Pa. Bo boyok kelumat.
Piye, Cit? Wong perang niku nek nganggo kacamata riben. Heeh. Ini niku malah ngrekoso, Man. Sebabe? Pepe Petro kula cekel sirahe cecek. Cek ngono wae. Cecek. Kuku kula dokke sirahe, ajeng kula antem oleh kula mulurke tangan memburi. Heeh. Kena sirahe Petro. Mboten. Lah kena. Kena boboyok kula, Man. Sajake mlete. Mlete. Apa kuwi? Ora bener niku lho. Mlengse. Lah. Mlengse. Ye ngalah ye. Mumet sirahku ngrasake Kurawa. Dur. Dur. Maju ora le. Maju nggih kenah kalah e pripun mele ana ora ketang sak ubengan rong ubengan nggih. Joget kok sikil duncal-uncalke joget bebas. Oh, wong edan bebas. Wah, wow, cah edan. Petro, Nun. Manut ora bontot awak krincung sikilmu. Weh, padake Petro ning menungso ndi perasaan. Mang bontot mang krincung sikil kula. Nek Petro ora iso ngopo-ngopo, nek Petro iso ngopo-ngopo ngene iki ampun sembarangan. Aja kok sampean krubuten sak Kurawa ora bakal tak tinggal uncan. Wah. Wow. Omonganmu sak penake dhewe. Wis ngalahke Dursasana. Sasati Sanjara langit. Wah, coba ta niki. Yo, ayo. Opa! Ayo, ayo. Sireke pukul bersih sing ngempuk ke aspal lho. Aturna lara banget mbok ben mlekar ora. Oh ya ngono perang kok ming banteng. Aja tas-tas. Banteng, aja tas, jiwet kekep. Anda salah melayu. Motor. Aduh. Canda banting ting cocos banting cocos ciwet banting obengkal matane matane lek to lek dengkulmu melacak arep ditulungi kok malah banting ting ting mulan monggoan
Musuh Petro musuh Bagong malah kewirangan. Mereka pamer kekuatan malah isin lho. Memang Musuh Petro gak dirasa tata gak nanti mundur kena aku isin. Udah kok biasa. Isin tinggal merem hilang. Wes rasa isin-isinan. Gerang anak Mas Werkudara, anak Mas Arjuna kula nyemanggakaken menika kados pundi. Bapakku melayu-melayu Kurawa bubar ora karu-karuan. Mbing nyekel Petruk karo Bagong Kurawa ora sembodo. Nggih ngaten menika kawontenanipun para sata Kurawa. Gedhabiah kok ki acacah ngrebdo tanpa guna. Nyatanipun namung nyepel Petruk kaliyan Bagong kemawon boten saged kasembadan mila kula semanggahaken. Dawuhipun Sang Begawan Dewa Buddha Petruk Bagong dipun perjaya. Nek Petruk Bagong tekaning pati Semar badhe pepes bayu kang tapis mejahi Semar angel mijet wae ngranti. Wah, Petro Bagong aja mlayu. Kowe sing gawe masalah kowe. Ora urung kowe ya mlayu. Ndara Werkudara bengok sora, Petro Bagong aja mlayu. Melumpat banter banget. Kowe karo aku nek ora mlayu, wah modar tenan, Gong. Kono jaran maju. Engko nek aku maju sing kiper sapa? Iki nek dijak omong senengane iso wae mlemeh-mlemehmu menggok lho. Wis piye iki? Mongko Ndara Janaka kae ketoke klemak-klemek. Kowe karo aku mlayu banter Ndara Janaka njupuk jemparing. Petruk mlayu sing banter malah saya cetha nggonku bakal nibake jemparing janggamu dadi lesak. Cul jemparing kowe karo aku mlayu cengle mak jleb. Cenglemu ya mak jleb. Didudut ora? Ora. Mati ngletak ning dalan. Ngedeni Truk, mulane sok nek ora sok sembrono. Nek karo Ndara ora sok wani, saiki kahanane kaya ngene. Iki nek kowe karo aku ora mlayu mat padul karo bapak. Ora rampung-rampung lakone. Yo, gak wis digelak lakone mlayu yo kok yo. Pak ketiwasan, Pak, ketiwa. Gong. Hah? Wis pamit bojomu lho. Wis mau ning pamitku yo kunjur. Iki ketoke awake dhewe ora pulang, Truk. Ndara Baladewa. Cilaka iki. Dene ketemu sing jaga Ngastina Ndana ketemu Ndara Werkudara. Ki ngumpet, Truk. Ngopo kowe mlayu-mlayu? Dipun bujung Ndara Werkudara. Sepame. Kula mantun kali Ndara Werkudara kula kenal. Oh, manusa lan dalan Petro kantong, Bang. Penenggalan diasmu kowe. Tak lali. Aku wis wedi tenan. Kan iki gembul bias ngrambung-rambung aku. Ketoke rencana ngono kuwi kok. Rencana jempol mlocot kok ora. Ono wong wedi ora dibebeto. Gila tenan. Ya diwangsuli wae. Petro. Petro. Muni yo. Mumpung arep mati, mati matamu kuwi lho. Wonten dawuh. Ngopo mlayu? Nun, ngopo mlayu-mlayu? Nek rembugan ki ra nganggo non. Nak kowe muni non ki Ndara Baladewa saya sero. Ngomong mlayu-mlayu. Non, ngomong mlayu-mlayu. Langsung krungu wae. Lah wong ora cethok langsung krungu. Nek ora krungu kono saya sero. Petuk kanthong bolong tak takoni kowe wangsulan ngopo mlayu-mlayu? Non, ngopo mlayu? Kanjani ora nganggo non. Aku ki tratapan. Nyok sing arepnya. Gau.
Oh, payahlah senengane. Bagong. Nggih. Sing ganti Petruk. Nggih pun kesel. Kula cadangan. Kula sembrono lho, Gong. Kula sembrono iki nek nesu nenggala metu. Metu karepe dhewe. Ngopo mlayu-mlayu? Anu enten masalah. Perkara apa? Anu. Nomor niku onanu, onanu piye? Kowe iki mau ngelekke onanu. Saiki anu dhewe. Heeh, angel. Gek omong. Nganu napa kula teng negara Ngastina diutus kalih napa sinten niku? Raden Gunawan Wibisana. Watro melu kabeh. Kongkon karo Semar. Kongkon karo Semar. Napa napa dikongkon karo Semar mergo Semar niku kerawan sing tunggu pring petung. Doro Kresno, Doro Kresno. Doro Kresno niku ngendika? Nek Werkudara karo Janaka teng negara Ngastina, suwita kalih begawan sapa terus? Dewa Budha, Dewa Budha. Dewa Budha. Lah kula kalih Petruk dikongkon teng pojok beteng. Ngastina, Ngastina. Supados kula niku didhawuhi supaya napa niku? Mboyong Dewi Sri. Ngopo mboyong Dewi Sri ngopo? Truk, aku ki bingung. Mulane nek wong kerja sok ngece karo wong, wong bingung iki omongane anget to. Heeh. Mboyong kalih sinten niku? Werkudara kalih Janaka amargo, amargo. Amargo. Bapak Semar niku mboten setuju nek napa niku? Pelungguh niku didol niku mboten setuju. Angel wadake. Sik, sik ditoto napase. Ditoto napase. Ayo nyerot tambegan sing jero. Ditokke liwat cangkem. Nyerot meneh. Nek atine wis tentrem, atine wis anteng lagi omong. Wis anteng. Empon, wis ge omong. Kowe dikongkon bapakmu nek Ngastina kon mboyong karo Kudara karo Janaka. Kon nggowo bali neng Padmasuri. Iki ade mati mergo cangkemmu lho kok ngene. Ku kleru-kleru, kleru-kleru. Go bali teng ngendi to? Ngamarta, Ngamarta. Mergo Dewa Budha niku ajeng murungke festival layang-layang. Mergo anu. Napa niku? Mergo Dewa Budha niku ajeng murungke Bratayuda Jaya Binangun. Lah kula ora setuju. Barang kula ora setuju. Kula padu kalih Ndara Werkudara. Terus kula wani kalih Ndara Werkudara. Terus kula Kudara kalih kula gelut rame banget. Rame sidane menang pundi kula ora ngerti mergo napa niku? Terus Ndara Werkudara melajar pesen Grab. Napa niku? Napa niku jenenge Ndara Werkudara terus bareng nganten terus terus kula medal Jawi ta. Medal Jawi terus mungsuh Kurawa sing perang Petruk. Petruk kalah Werkudara ngoyak kula kali Petruk terus kula melayu mriki niki ketemu sampean terus kula omong lek kula omong klera-kleru ning bareng dicekeli rong kula terus bener kabeh critane ngono. Nggih. Kowe doyak Werkudara arep dikabake. Arep di kon dadi manten. Truk. Akekmu gede. Nyelathak wong. Arep dikapake. Ajeng dipateni. Kula wis matur karo Ndara Werkudara, mboten sah dipateni mengke delok engkas mati wong lengane wis entek. Werkudara kok dadi arep mentolo karo kowe iki? Ketemu pirang perkara? Mboten ngerti, mboten ketemu kok ditong. Lah iya lah kok tadi Werkudara karo Janaka mentolo arep mateni karo kowe. Malah luwe-luwe arep mateni karo Kakang Semar. Yai Kresna kok arep dipateni. Lah kok jebule sekwalik lari si Werkudara karo si Janaka. Wah, dalah yen panjenengan Werkudara mentolo tenan karo kowe karo Petruk. Aku ora nglilake. Bala dewa ora nila. Bala dewa bakal mlabuhi karo kowe. Nun. Keserone. Salone ngeber. Salone ngeber Ndara Balatiwa ora setuju nek Ndara Werkudara arep mateni awake dhewe terus awake dhewe arep diwangi. Nggih monggo ning sing enteng-enteng mawon. Kowe arep tak ewangi. Carane? Kowe maju meneh. Aja wedi karo Werkudara karo Janaka. Ana maju meneh mati tenan, Om.
Om dengkulmu kuwi anu sinuwun mati tenan. Anrika gagah pidhek sagodhek. Wah simbar jojo. Kula meng cilik nang hidak sudukku pancanaka modar. Kowe tak paring ngambil pusakaku. Napa? Kiai Alugoro. Sesung jumengglo. Udu alung nggo kundasmu ki piye? Gong. Ki aku ki jedegan lho, santai wae. Tenang wae nek nang ngene iki ndak ora fresh pikirane. Mayang pisan dipengpengke, Tru. Iya, iya. Sesuk wis ora nang jaba e. Ha iya. Nang jero bahaya e. Nek dites. Ha iya. Kowe tak paring ngambil Kyai Nenggolo. Terus? Majuwo. Warku Dara Janaka weruh Kyai Nenggolo ora mundur. Aja dutang Baladewa. Ing Sri Baladewa Narpati Twinareswara Kresna Kalangkung. Kalangkung tresnani romarang diabanon cinawi. Bok. Jare Alugoro kok linggis? Linggis dengkul menocot. Iki sing ana sepete iki bar go nyelumbat ya. Menang iki lho, Tru. Nek kena iki aku mati lho. Wis kena gawanen. Wis kena gawanen, nggih. Eling-eling gawa pusaka iki nyembah ping telu. Disembah. Le nyekel tangan tengen sik aja tangan kiwa, mergo tangan kiwa iki tangan reget. Ya. Tangan tengen sing endi? Iki ngawur. Kuwi kiwa. Aku kelinane sing iki. Sing iki nyekel ciduk. Hmm. Jenes gong ora. Kawiyo-kawiyo. Ngampel. Yo, maju. Awas rata jauh timbang ing bojone. Eh, werku dolo. Janaka ngerti yo, iki Nata Mantura Prabu Baladewa. Lali e. Lali dengkulmu ora. Wis gawa nang golo iki rasane kaya Prabu Baladewa. Ning ora eneng aku, ora apa-apa. Nek eneng aku mirang-mirangke. Nggih. Minggir terus malah nyunyo. Yo, yo. Ya aku wis gawa ngene iki terus pandang guru kanca apa kanca saudara. Ngalang-alangi nyunyo kok. Wis maju. Ayo. Straya li binatang September Oktober November Desember. Menuh jalan-jalan. Nek wis ngene iki. Paling ketoke kurang srek iki. Lho, kurang srek piye? Kula tak dandan Baladewa yo. Ora sah. Ora sah. Eh, men ketok wangun. Nggih? Lho, kowe nggo sandangan po? Kula niku nek nang dinding nggo koper. Kejaba buka sulapan. Lho niku ya nggawa sandangan. Ya coba kaya apa? Nang amun ampun nesu lho. Ora. Mengko nek persis nesu. Waduh apure. Bagus aku warung kok persis-persis. Bareng ndo nganggo sandangan. Mang delokke. Nek ora nganggo ndak ora wae. Sepala Dewa Narpati. Tuwin Nareswara Kresna Kalangkung Tresnanira. Wah, kowe iku nganggo ember barang kukudung ya. Hai sasae wong. Eh, gleleng kowe. Maju kono. Awo, Srarata Jamrata Imbang ing Padawana. Panus maring jajaran setan baune iblis lan menungsa jajaran. Panjal maning menungsa pinjingane iblis, iblis kepanjingan menungsa. Eh, werku Dara Janaka wani karo pun kerangkang. Pun gagang, maupun gagang. Ora ngerti jong angel kena Kyai Alugoro ora. Hei, ayo, nonton video ini, jangan lupa coba jadi. Hei, coba jadi, binatang ditagih kowe iki ora nyaur-nyaur. Menungso antaran marang main jajanan. Janjine rong sasi lunas kok nganti tekan sing rong ramu ramu karo bibi. Ayo. Lah nomor manuk kene nang kampung Nata Mantra ora mulo dio. Nata Mantra ora mulo dio. Warga sore iki. Iya iki. Iki Kyai Alugoro. Iki Kyai Alugoro. Tamake gunung jurung segoro iso asat. Tamake ketel entek segane. Wah. Wah piye? Wah, jangan ini. Dapure Bagong. Bagong, dengkulmu melancar. Nata Mantra Prabu Baladewa, bojone Erowati. Padahal, woi kowe. Wah, iso nggawa Alugoro tenanan. Wela, padahal, pring petok iso iki pirang-pirang kok. Apa menemui Alugoro? Ayo, rangkul mati tenang aku. Tinjau ngakirat nyawa aku.
Ngopo? Anu yang teman cepet jeron. Terus? Langsung jabut. Niki lho, tanggo nusuk werku dara. Endo majleb. Jero banget. Mulai sesuk meniko rasa sok aneh-aneh. Kono ganti bagong kono. Anu yang kadang mingklik-mingklik dah sih. Apa? Mekutane iki mingklik-mingklik. Anu apa jak ngono. Setan iki nyangkut watu. Iki pusakku dimene ora. Ambil. Yo. Kok njuk cremut lan jile. Ala karo kan cah dhewe. Kaya karo sapa. Ayo, janakane ora ngetol kan ayo. Ora panglingi kaya pusaka alugara kagunganing Kaka Prabu. Nggih. Kotok gawa. Wau ketoke keri teng warung. Kene tak jaluk. Nggih. Kene tak gawane. Nggih. Nyonya tampanana. Nya. Wong edan meneh kok dinyunyuke. Weh, sing nyunyuke sapa ora niku pasrah kok, Nggih. Lajeng mangbeta mangkundurke Prabu Baladewa mangkundurke mboten napa-napa. Nggih, mang tampani. Nggih. Nek kena mbebayani ora apa. Mboten napa-napa. Yen ngono, cetha lamun Kaka Prabu Mandraguna ngayomi marang kowe. Nek kiraku ngoten wong Bagong ora salah. Yen pancen kowe wani tegelan namake kelawan bendara Mayutamakna. Sampeyan mentala mateni kula kok kula ora mentala mateni sampeyan iki nggo abrak apa sampeyan. Yo. Ndara werku Ndara Janaka pun melajar. Yo. Sembah nuwun. Yo. Kene balekke. Nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Yo, tipe padha-padha. Iki piye iki? Lho, alengga. Lah yo kene. Ngono nang balekke yo ga ora sembrono lho, Gong. Kowe ora edan nggih. Iki lho, iso kene tak iki pucuke mandhep rene pucuk. Ayo yo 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 yo. Kene cedake dhewe ya wedi. Aku ya ngono kuwi mbuh. Nggih, diwale. Nah, ngono ora. Eh. Iki tak cocok tenan lho. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Yo. Ini karo bendoro kok le gojek tenanan. Ora apa-apa mempererat antara Kyai Luhur karo rakyat jelata seperti itu. Ayo. Paham? Wis, malah yen perlu saiki ngene. Gandeng kowe dikongkon karo bapakmu, mbok menawa bapakmu nunggal karep karo aku. Tegesipun, aku pancen uga ora percaya karo Begawan Dewa Budha Petruk. Malah sak temene aku bakal budal marang negara Ndorowati. Nanging jebul sawise aku nampa aturmu yang ton Yai Prabu Kresna sawetara sowan ana ing Karakadempel. Tak kira lampun Ndorowati uga suwung. Nggih. Lah terus dina samangka ayub sowan ngersaning bapakmu perkara iki arep tak wadul karo bapakmu supaya bapakmu iso gawe pangreka daya nyingkirke pendhita ingkang mampu Kresna. Oh nggih, ngestaken dah monggo kula dherekaken. Monggo kula dherekaken. Ayo Bagong karo Petruk bareng karo aku. Monggo Gus kula dherekaken. Yeah.
Janaka piye? Penemben. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra kadah wadono. Nadyan dina kanan kula mboten badhe silak. Nyatanipun wonten ingkang mbelani dhateng Panakawan Petruk menapa dene Bagong. Lho, sapa sing wani mbelani kalan Petruk lan Bagong? Ketingalipun Koko Prabu Mandura ingkang kogel kagelan manahipun. Satemah mbantu dhateng Petruk kelawan Bagong. Sak banjure ngliga iki Ayah Alugoro. Wekasan kula kaliyan Kakang Mas Jodipati kepelajar. Oh, ladalah. Dadak mindo gawe Janaka, Janaka ya wis. Yen to pancen kaya mengkono pancen dadi kewajibanku. Ayo, kowe tutuwun tindak ing Bapa Begawan Dewa Budha. Tindak dhateng Budi. Ora usah takon watone kowe manut karo laku jantraku Janaka. Ah, blegegegugeg sak dulit to mel mel. Sinuwun Mandura. Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ndara, yo Kakang Semar ndak tumbuh. Ora liwat tibos padha-padha. Rawuh sampeyan sareng kalih anak kula Petruk kali Bagong. Niki enten napa? Enggang sekawit sinuwun Darawati rawuh teng Karang Kadempel. Dumunten dawuh kaliyan kula. Supados mboyong dhateng Ndara Werkudara kaliyan Ndara Janaka ing sawetawis nilar kewajibaning kasatriyan lenggah wonten negari Ngastina. Ngabar niku ampancen kepara nyata napa namung kabar ingkang kandhek wonten ing pekabaran boten kababar dados kasunyatan Ndara. Kakang Semar, kula wonten dawuh pancen kepara nyata. Malah aku yang mbuktekake dhewe yen to Werkudara lan Arjuna dina samengko suwita marang sawijining pandhita anyar katon ngemapanon negara Ngastina ing peparap Begawan Dewa Budha. Mongko barang nalika semana tak nyatakake ana negara Ngastina. Petruk karo Bagong mbok menawa uga wis ngerti. Lan Petruk karo Bagong wis ngerteni apa to pengajaping Dewa Budha ing kepengin murungake Bratayuda jaya binangun. Mongko wurunge Bratayuda mau ndadak sarana leruba pepanggil ya kuwi patine pamonging Pandhawa ya kuwi Kakang Semar angka loro sedane kaya Prabu Ndarawati. Mula tumuli aku ninggal Praja Ngastina. Ora nyaruji karan kekarepaning Begawan Dewa Budha. Nganti ana ing tengah dalan aku karo Petruk karo Bagong dioyak-oyak karo Werkudara karo Janaka. Tumuli aku ngrewangi karo Petruk karo Bagong wekasan Arjuna lan Werkudara mundur saka ing pabaratan. Lan Petruk Bagong lak kanthi sowan ana ing Karang Kadempel. Saka pangiraku Werkudara lan Janaka dina samangke pancen wis keblinger nalare. Pancen wis digawe lali karo Dewa Budha sebab mentolo karo Petruk karo Bagong nganti bakal mateni karo Panakawane dhewe. Kaya ngono kuwi apa ora jeneng wong keblinger nalare, Kakang Nayantaka? Semare koden prayitna. Samure reseka bali. Titiyani gandayani Krisanya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Dados napa sing digendhikake sinuwun Kresna pancen kepara nyata. Mula kang saka kuwi aku nyuwun karan Kakang Nayantaka aja kendel wae ning enggal budidaya supaya kabeh bali bali marang kahanan ingkang saknyatane tegese Pandhawa tetep komplit 5 cacahing negara Ngamarta. Dene Kurawa tetep ngapan ana ing negara Ngastina. Lan kodrating jagat kudu kelakon merga tumrap Baladewa Bratayuda kuwi dudu perang ampek awur-awur nanging perang kang mawa tatanan. Sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing nyilih bakal ngulihake. Sapa sing nalika semana darbe sumpah ing kono bakal luar punagining Kakang Semar. Nggih. Nang kula nyuwun sampeyan ya melu-melu perkara niki. Tegese piye? Kula tak lunga sedhela. Karang Kadempel mangtenggo nggih. Sinuwun. Lho. Malah aku tok tunggu omah iki piye? Niki pancen syaraté kudu ngono. Mengke ndak bocah-bocah kula niku pating gedhabi ora karo-karuan. Kula titip sedhela mawon. Kula tak ngatas langsung Mahardika kang rat niki lakon niki enten apa niku? Semare koden prayitna semure res. Yeah.
plinteng lo tak plinteng. Aming mabure kok pamer dadak entak guntak entak guntak entak guntak. Kaya gek plas ngene ngapa ta? Ya ciri kasih Semar iki nek ngopo-ngopo mesti joget kok. Ambles bumi yo joget, mabur yo joget, ngetokke nek pancen bapak iki duwe keluwian. Nolo garing dalem. Welinge bapakmu aku kok nunggu karang kadempel. Angke po ditenggok. Yo, kaya aja lunga, kaya aja adoh lawan aku. Mbok menawa ana tekaning Kurawa lan utusaning Dewan Dewa Budha. Ubayane aja bali jani. Oh nggih, ngestaken dawuh ditenggok teng mriki mawon ya, Tri ya. Hmm. Petro aja lunga, mboten. Bagong yo aja lunga. Kula tak teng Indomaret sedherek. Mar ngopo kuwi alasane kok kaya ana-ana. Tukeran jenggot. Aku iki gumun karo kowe lho. Wong ket mau ya ora orang rasane an ngerok jenggot kok tuku kerokan jenggot iki arep ngopo? Mbangane ora omong. Wis nang omah wae. Nggih. Gawe wedang ning. Ha iya. Kersane pripun? Napa teh? Kipo? Kopi. Kopi. Napa dicampuri susu sithik? Ora, aku kulinane banyu sendang. Waduh, angel golek-golekane, Truk. Guys, kono digawe goleke banyu sendang kono go golek godhong lumbu ana, go golek banyu sendang. Ratu kok ngombe godhong lumbu kan aku nggih. Lah biasane kula sok ngoten. Wis ora sakakan gelem go ngaso teng. Yo, manut karo bapakmu nunggu karang kadempel pe, Truk. Nggih, monggo kula diraken. Sri Pala Dewa Narpati Trinares. Oh, Mas Tumomo Sidam sekaring bawono langgeng. Ora panglinging teng suwanono ing kayuwangan ngundaran dirbawono. Iki kaya Kresna Sukmawicara Padhararja Saprapta Kitunggir Narayana niki pukulun tansah pinanganing kawidadan nering sami kula sawanipun ingkang wayahipun Kresna kepareng kula ngaturaken sembah sumengeping pangabekti kula kunjuk sandhang padha paduka pukulun ya Kresna ulun tampa angkarya bombong tias ulun ora liwat pangestu lontu prapa marang jeneng kita kula Narayana kula pun dienggo jimat paripih dayana ning ngasantosan pukulun Darbe wigati ingkang punapi dene jeneng kita suwan mongko tanpa tinimbalan moro diage matur marang panjenenganipun ulun Narayana do pukulun semban kula kekilapan menapa paduka ingkang saged ngawuringane dhateng obah musi ing para titah nanging sabab menapa dene paduka andangu dhateng suwanipun ingkang wayah ing Dwarawati babakan sedyanipun ingkang wayah pun Narayana Kresna nadyan dikaya ngapa ulun nyuwun mriksa sarta ulun takon nglawan jeneng kulub Narayana wajibe kita munjuk atur kelan panjenengan ulun sewu tadah wadana pukulun sawan kula masa paduka ingkang adi pukulun sejatosipun namung badhe nanjihaken dhateng lampahan ingkang dumados wonten ing jagat ingkang embet kalian kawontenanipun kadang kula ing Jodipati miwah ing Madukara anginipun kerem Suwito dateng satunggiling Brahmana anyar katon ngemapan wonten negari Ngastina. Duh pukulun. Menawi ngantos kateman mekaten lajeng menapa mboten sami kemawon ngeling semi dateng para Jawata ing sampun ngodrataken inggih menika wujudipun perang ageng Brata Yudha Jaya binangun. Mongko kodrating Jawata menika mboten saged dipun busek malih. Duwen mboten saged dipun nicali kedah kelampah. Menawi ngantos kadang kula panengah miwah kadang kula panenggak. Werkudara menapa dene Janaka mboten purun kondur wonten ing Madukara menapa dene wonten ing Jodipati ing ateges nilar dhateng kewajibaning kasatriyan. Ing mekaten sakmangke ateges kadang kula badhe nampi welak ing Jawata krana wantun andombani dhateng tingkah lampahipun satunggiling Brahmana ingkang wantun badhe murungaken Brata Yudha Jaya binangun pukulun. Kresna, nggih wonten dawuh. Apa to sababe dene ati kita darbi rasa kawatir? Apa to sababe dene ati kita darbe rasa ora percaya kelawan para Jawata ngerti yo apa ing wis ginaris dening para dewa sayekti bakal kelakon nadyan to akeh ingkang padha kepengin gawe srana nerak kelawan kodrating jagat parandene kabeh mau ora bakal bisa kelakon kaya ingkang dumadyane negara Ngastina ana saweneng brahmana ing aran dewa Budha ing nalika semana Wani bakal murungake perang gedhe Brata Yudha Jaya binangun. Sayekti kabeh ing dumadyaning Praja Ngastina mau mung dadi pacoban tumraping para Pandhawa lan Kurawa. Pacoban tumraping wayah-wayah ulun kaya ngapa nggone darbi niat nglakoni perang gedhe Brata Yudha Jaya binangun. Mula kang saha kuwi Kresna, iki dadi kewajiban kita
Gon kita kudu bisa gawe padhang tu meraping negara Ngastina lan para Pandhawa kudu jangkep limo ana ing negara Ngamarta. Lajeng parang Paduka ulun paringi kekuatan ingkang winastan kanugrahan ya kuwi ingkang winastan wahyu katentreman. Apa to sababe sinebut wahyu katentreman sabab tentrem lan nurane jagat iki gumantung marang jeneng sira ing wis katetepake titis sing Wisnu Anjali Narayana. Gonjang Kancing Lamit lap-lap katon lir kencang ing risang mawe gandrung. Mekaten Mbok Ulun, ya. Mangsa boronggon kita gawe srana supaya Werkudara Janaka bali marang kewajibane, bali marang kasatriyane. Kita ulun tundung bali marang Marcapada, mung kita ingkang kudu bisa gawe padhang jagat saisine. Nyuwun pangestu Mbok Ulun, kebat kita tampani wujuding wahyu katentreman Narayana. Kang samar pamoring sapa sinopaya oh. Semuri resiko balik Titioni kondoyoni trisonyo purnomo sasi ing sinuwun Darawati Kakang Semar enggih lah kok dadi Kakang Nayantaka nusul lawan aku saya rungsit lan saya rumpil lakon ing jagat ora sronto manah kula tumuli niat kula ajeng sowan Sang Asih Prana. Lah kok sampean malah enten mriki. Aku wis nembe wae sowan kan Sang Hyang Bathara Wenang Kakang Semar. Entuk dawing Sang Hyang Asih Prana lamun nata Darawati ngemus pinaringan kanugrahan wayu katentreman. Kudu bisa gawe padhang jagat saisine. Utamane Pandhawa lima kudu jangkep lima lan Kurawa kudu mapan negara Ngastina. Jumbuh lawan kodrating dewa kudu tetep lumaku Bratayuda aja nganti ana ingkang wani anduwa kodrating jagat. Kula mathuk, kula mathuk, kula cocok. Sing langit kelap-kelap katon lir kincanging ngaris risang mawek gandrung sabaran katulukir moyak mayuk. Wah, bapak kita kira nek lunga jebul metuk Ndara Kresna. Ayo ora metuk nolo garing. Lah pripun aku karo bapakmu ketemu ning alam antara waduh antara kau dan aku. Lah selatak gendulmu lho. Senengane nek omong kok mesti mergo bapakmu bakal sowan Sang Asih Prana, aku saka sowan Sang Mahardika Ingrat. Yai Prabu Kresna entuk apa?
Yai Prabu Kresna entuk dawuh Sang Hyang Bathara Wenang bab sing endi lan kepiye kudu ing ngatindakake. Kaka Prabu rawuh wonten ing mriki mergo aku ora nyarujuki Dewa Budhong nek bakal murungake Bratayuda. Syaraté kudu nyedani Yai Prabu Kresna lan mateni Kakang Semar. Menika kula pikantuk kewajiban. Kewajiban opo? Kedah damel srana supados werku Dara Janaka wangsul dhateng negari Ngamarta. Kurawa tetep wonten negari Hastina, Pandhawa tetep wonten negari Ngamarta. Tegesipun Bratayuda mboten badhe wonten ing kengaruh biru Prabu. Ah, cocok aku matok aku. Matuk, ya kaya ngono kuwi sing arepake. Aja nganti kelakon ana wong kang murungake Bratayuda mergo yen nganti Bratayuda iki mengko wurung tan wurunga angkara murka bakal drebolo ning jagat. Angkara murkane Yai Prabu Duryudana lan Kurawa ora bakal ilang. Lamun ora bareng karo ingkang sinandangan tegese angkara murkaning para Kurawa kuwi ora bisa ilang yen to Kurawa isih gumelar ning jagat. Kasinggihan mekaten. Namung kedah ngatos-atos jernyatanipun sakmangke Werkudara lan Arjuna. Sajaipun sampun malik paningalipun awit pangrika dayanipun Dewa Budha. Wah, Kresna kakangku Semar. Wah. Piye, Reng? Apa? Dara Werkudara wis suarane ketok. Wah, Kresna kakangku diadepi, diadepi. Diadepi rasa wedi. Sapa sing areng ngaruh biru uripe bapak? Kowe karo aku wajib blenjani. Ya, Gong, aku tak mlayu wae. Oh, setan. Ajar. Upama akal tak adepi akal mesin ora bakal rampung kaya terus. Nggih. Akal niku diadepi akal. Mesine kudu ngono lah nggih. Terus lek ajeng adepi pripun? Werkudara kaya aku apal pambegane Arjuna ya semono uga. Merga nggonku srawung karo Werkudara karo Janaka kuwi ora ming sedina rong dina nanging wis puluhan taun. Nggih. Mula watake aku apal. Nggih kula ya apal. Waktu dina iki arep tak goleke wong sing iso nandingi karo Werkudara karo Janaka. Wah. Niki mangke kriwikan dadi grojokan geguyut dadi tangisan. Ajeng mang goleke sinten sapa sing kira-kira iso nandingi kridane Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Menengo wae Petruk. Nggih. Bumi kunjang kancing langit gelap-gelap katon. Lirikin sanging risang mawe gandrung ampun sembrono lho, Ndul. Ampun sembrono panjenengan niku goleke mungsu ya sing babak tenan nek panjenengan goleke mungsu ora babak wah cilaka kedadeane. Neming ora iso nandingi kridane Ndara Werkudara Ndara Janaka iki mangke wah sedelohe mesti kalah terus. Kowe menengo dhisik. Iki aku ngene iki ngopo? Ambo ngerti? Aku topo. Wo. Ati wae omong. Topo to? Iya. Topo riku dudu. Topo riku mboten saged empat mata. Tak totok gunggulmu ora. Wis menengo wae. Tak goleke jago Petruk kowe lungguh mburiku. Nggih. Sinuwun Ndorowati nek mate kaji pameling. Ngeri. Pun gak diundang. Ben dicukuke dhisik. Ha nggih. Lho, topo kok omong. Lali aku lali ra. Mrene menengo wae petok nggih. Koto wonten timbalan. Angka Wijaya wonten timbalan, Bu. Dina samengko kok nganti enak-enak. Ora ngerti kanan negara Ngamarta, luwe-luwe kanan wong tuamu. Nggih. Wonten menapa? Menapa midhangetno?
wong tuamu werku dara apa dene wong tuamu Arjuna dira samengko malik tinggal merga diblithok dening pandhita neneka ing jeneng Dewa Buddha. Mongko wis bakal tegal kalawan pakmu ing Dwarawati. Wis bakal mentolo karo Kakang Semar Badranaya. Pengajaping wong tuamu sak loron kuwi iso mateni Ratu Dwarawati, iso mateni Semar. Tegese dheweke bakal mulya ana negara Ngastina. Kaya ngono kuwi apa dianggep wong tuwa pantes dadi wong tuamu apa ora? Ndara Werku Ndara musuh Ndara Garkaca Ndara Janaka musuh Ndara Angka Wijaya. Wah, sampean kuwi iso pinter. Kok iso ngerti mungsuhe sapa? Lah ya nek jeneng Ndara Werku Ndara musuh anake dhewe ya pekewo. Ndara Janaka musuh Ndara Garkaca ya pekewo. Ora kepenak ngono lho rasane. Kok ora iso rasida monggo. Aku wis disaran nang ngablak. Loro awakku. Isok ngono. Ayo gugup nganti copor jariku. Ah iso. Engko nek ngadeg ngati-ati lho, nek ngadeg ngati-ati lho. Dong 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 dong. Kowe ngadeg entuk dong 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 pletre ayo. Argoko aku. Gogo iwa ora. Wis anggrene ning Bagong Ro Petruk wis ngar guyon kowe. Ha piye nek ora entuk guyon Ponokawan ya, Gong? Mosok Ponokawan kon serius engko ya. Rene wong seneng. Mulane kowe. Yo, kae ndelok Ndara Garkaca musuh Ndara Werku Ndara Ndara Kawijaya musuh Ndara Janaka. Yo. Tian gatut kaca tinon tinon mapakareka suta tekabira kresna Gatot ih kasihan Kanjeng Rama malangkring ning ngarepe wong tuwa ora ngaturake bekti nyuwun pamunten nrunjung buta titahipun Kanjeng Rama badhe pinanggi kaliyan sinten golek iwak Mundurawati karo Semar merga dina iki aku duwe pengajap rukun karo Kurawa murungake Bratayuda jaya binangun. Sarate aku kudu mentolo gawe sirnanik wak Mundurawati lan padine Semar. Wah Gatot, hitungan pikiran tinimbangane ngorbanake nyawa pirang-pirang luwih becik ngorbanake nyawa loro ning bakal nyelametake nyawa pirang-pirang Gatot. Gato, aja melu-melu perkarane bapamu. Kowe tak dugangi sirahmu suwe-suwe pecah. Kanjeng Ibu, kula pecah mboten mlopo-mlopo. Nanging pengajaping manah kula saged ngemutaken dhateng tiyang sepuh kula ingkang kula ajin. Eman sanget Rama Kiai badhe mentolo dhateng Kanjeng Kuwi ing Durawati tuwin Kiai Semar Badranaya. Alung Gatut kaca kemawon ingkang dipun perjaya. Wah, kowe aja ngeyel. Kowe aja ngeleh Rama Kiai ingkang sampun ngantos gugu harapipun piyambak. Kowe minggato mboten badhe kula kisah. Kowe minggato kula mboten badhe kisah. Ada pesan tilut. Apa Petruk? Sampeyan ampun meneng mawon. Kang Pandrawati dawuh karo Petruk kae Garkaca Kandharana aja kon meneng wae. Aku wedi kualat. Weh, mboten ning nika bapake pakartine elek kok. Nek bapake pakartine apik panjenengan wantun niku kualat. Ning gandeng lagi pakartine elek diwaneni anak ngemut karo wong tuwa niku mboten apa-apa. Aku ora bakal mentolo. Gotong mawon go munggah nganti singunen ra beres. Yo.
aja wakal. Banon, banon. Dan kanot aku dunke, aku didunke, boten badhe kula handap banget. Tetep wonten nginggil kemawon. Wah, aku merem. Dhuwur banget. Wah, Gatot sampun kajengipun ngaten kemawon. Kanjeng Rama malangkere ning ngarepe wong tuwa dipun utus dening Kanjeng Pandhawawati. Kanjeng Rama supados kundur wonten Madukara. Aku ora bakal bali marang Madukara. Papaning Janaka ora ning Madukara ning negara Ngastina manunggal karan para sata Kurawa. Kowe bayi wingi sore ora usah melu-melu perkara iki. Kundur menapa mboten yen aku ora gelem bali kepiye? Kula ingkang rudha paripeksa wani karo wong tuwa ingkang kula ajri menapanipun. Alung Abimanyu ora duwe wong tuwa yen to wong tuwa ora iso dielingake mongko mlaku ing dalan ingkang kleru. Gura-braban suaramu pecah sirahmu aku mentolo karo kowe. Monggo kula ladosi Kanjeng Rama. Kelapa-lapaton lirgin sangking risang mawe gandrung Arjuna Werkudara sing gedhe pangapuramu yen to iki mau kabeh pancen niate kadang ing Durawati yen ora Abimanyu yen ora Gatotkaca tangeh ana ing kenging Bangarang kridane adiku sakloro inggih Koko Prabu monggo kula dherekaken wonten negari Ngastina pamriye Koko Prabu kedah dados sarana wurunging brata yuda jaya binangun ora kosek aku tak takon karo kowe Janaka biyen kowe tau tate rasan-rasan karo pun kakang si adi kuwi jejering satriya mongko si adi ora tau ninggal watak kasatriyan ning Arjuna si adi tansah ngajab dumadining brata yuda si adi tansah kepengin anggelak wanci nggege mangsa dumadining brata yuda nanging sabab apa saiki lah kok dadi ana suwijining pandhita mongko durung karuan bener lan nyatane pandhita mau tumuli gawe ukara bakal murungake Bratayuda lah kok siadi jiwaning kasatriyan murca tumuli saiki kaya dene wong wadru pinjungan kaya wedi weruh perang gedhe Bratayuda mongko kuwi durung kelakon tumuli siadi banjur kepengin murungake Bratayuda srana siadi malah mentolo negak kan pun kakang terus gonku ketayalan sirah tanggo sikil-sikil tanggo sirah yang pengajab aku isi setan sah caket kan para Pandhawa kuwi mbok anggap apa Janaka aku tak takon mbok anggap apa yang mancen kowe mentolo karo Nata Ndarawati mbok ya wis biyen-biyen kowe ora usah srawung karo aku biyen-biyen kowe ngerepok pengen ngepek adiku luwung adiku tak wenehake sibure srawa lah kok saiki kowe malah kaya mengkono arep mentolo karo aku mong perkara kowe ngeboti karo pendhita sing durung karuan nyatane
Nek upama kowe kelakon mateni karo aku, kowe mateni Kakang Semar Bendranaya. Tumuli Bratayuda tetep lakon. Pendhita mau mung pendhita Ngayawara coba. Apa kowe iso nguripke Nata Ndarawati? Sepinten kalepatan kula diagung pangaksam. Mboten kinten babar pisan. Bilih ngantos mekaten petangan paduka. Iki lagi wae sithik. Durung kabeh tak kandhakake upama kabeh tak kandhakake ning tok tinggal mau akeh banget Janaka siji jiwane kasatriyan, loro kewajibane kasatriyan, telu. Kowe miradati kodrating jagat. Mongko wong miradati kodrating jagat ngono bakal gedhe dosane. Inggih. Bratayuda kuwi ora perang ngampyak awur-awur nanging kuwi perang mawa tatanan. Perang suci ingkang kudu digelar ning jagat merga jroning Bratayuda kuwi sapa sing nandurala wahyu ning bakal sirna, sapa sing tandurane becik mesti uga bakal ngrembaka. Ing kono bakal katondo, wong utang bakal nyaur, wong nyilih ngulihake, luaring punake pirang-pirang sumpah bakal kas babar ning jroning Bratayuda Arjuna. Werkudara Kakang Mundjadipati tau tate ngucap sumpah. Pirang-pirang sumpah diucapake dening Werkudara. Mongko wong sumpah kuwi padha karo utang. Yen sumpah ora klakon, sumpahe durung iso dileksanani ning jagat, tegese sesuk yen upama tekaning pati isih duwe utang. Wong duwe utang kuwi yen mapan ana ning tepet suci, patine ora bakal sampurna merga isih duwe silian nalika uripe ning alam padhang. Inggih Koko Prabu, kula nyuwun pangapunten. Syukur Yai. Yen to Syadi wis eling Kurawa Duksina, pun Kakang melu seneng. Seling sing eling muga tetep eling, sing isih tetep lali lan gethem-gethem kepengin dadi srana. Mateni pun Kakang apa dene mateni Kakang Semar, ya wis ben, ora usah mbab kok gagas. Kowe bali marang Madukara, sing gelem bali ya ben bali, sing ora mulih ya wis. Dilok-lokke. Kakang Semar, Werkudara Janaka wis eling kan kewajiban kasatriyane dewa budha kae. Ah, kula sing metuk kae aneh-aneh to. Bratayuda. Jarine kowe areng ngrengkuh Pandhawa manunggal karo Kurawa. Syarate wurung Bratayuda kudu dadi patine Semar. Arep mateni Semar kok dadak nyilih tangane ndaran-ndaraku Pandhawa. Kowe ra wani mateni aku ya. Kowe ra wani mateni aku. Mergo kowe ora weruh saklare. Ayo muni yo. Ayo saiki sadu arep gage aku patenono. Kene margane aduh gang kowe lah. Wah. Nah, ra tenan to. Wis tak sawang cahyane wis ketok. Pendhita tuwa kok untune wutuh. Cetha nek kuwi panjalmane Manikmaya. Inggih. Kakang Semar kula sampun tobat, kula nyuwun pangapunten. Sik, sirmu piye? Niatmu apa? Inggih krana namung nodi dhateng kekuataning para Pandhawa. Nek ming nodi kekuatan ora tekan semono nggonmu gawe.
Sukarti sampeka supaya iso dadi Sronopati kulan sedane Sinuwun Durawati. Dipun tangisi Pandya Bathari Durga kalian anak kula pun kala Kakang. Wah, ngapa nangis? Inggih krana dereng saged padus teduh. Monggo tedhanipun tiyang Sukerta. Kula mboten badhe saged damel pejahipun Pandhawa ingkang pranyata menika titah Sukerta menawi Kakang Semar tasih sugeng. Ngono ya kowe, ha? Aku wis gelem urip ning donya. Dadi wong kere dadi gedibal. Kowe urip ning kayangan kepenak dadi dewa. Kowe karo aku isih mendem rasa sengit. Kowe karo aku isih mendem rasa ora seneng. Nganti pirang-pirang cara tak gunakke kowe ngajab atine Semar. Iki nek perkara iki tak aturke, apa kulon Sang Hyang Bathara Tunggal kananmu piye coba? Aduh. Kakang Semar kulon sampun ngantos dipun aturaken dening Kanjeng Rama kulon, kula sampun tobat. Kowe sengit karo Semar ning Semar tresna karo kowe Manikmaya. Nadyan keluputanmu marambah makaping-kaping aku menehi pangapura ndang Bali. Mengko nek ujug-ujug pangapura aku ilang aku tegel karo kowe kriwikan dadi grojokan lho. Begawan Dewa Budha Ical dipun kedhepaken. Mboten ketingal. Terus niki pripun? Kenceng Bratayuda dinten menika Kakang Remban. Ayo nyawi jilin negara Ngastina. Wah, Kurawa akale licik. Mati aku. Arsa madang jagat tumungo-mungo paning. Pucak ing bukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya megolan gunung gunung Perkudara piye? Aku nyuwun pangapura. Dene aku wis mentala karo kowe. Durung nganti lakon Dimas ing wigati bejo bejaning sing lali sih bejo sing eling kelawan waspada. Yo. Mula si adik kudu tansah eling lan tansah waspada kelawan glagating swasana. Yo, Kresna Kakangku. Muga-muga katentreman iki bisa ndayanana tentrem selawase wiwit dina iki nganti sak teruse. Kresna Kakangku, yo. Gandeng sedaya sampun madhang monggo sami ndedonga sesarengan mugi-mugi benjing enjing menika plethek ing surya ngantos sak terusipun sedaya manggya kesaenan manggya kesarasan kawijengan lan katentreman boten manggalang setunggal menapa jagat supados padhang trawangan boten peteng kados mekaten malih menika ndonga.